aku tak takon ngendi mamu sapa jenengmu ngendi mamu aku takon. Ngendi mas sapa jeneng ngendi mamu aku takon. Woi, lah. Nek pancen kesuwen takoni mboten ngaku kula pangane mawon. Ndai boleh seger geti renyah kulite kemleduk halunge. Mboten sah takoni kula pangan. Mengko dhisik di aja grutok pangan nek urung tak takon. Mengko anggere tak takon wis gelem bloko. Nek tok panganan. Nggih, Yoropo. Enggal ngaku ngendi mamu sapa jenengmu ngendi mamu aku takon. Apa pancen kowe diloro bisu apa diloro budhek iman-iman bagusmu? Apa duwe mut-mutan inten semangin kanggo kemecap tiba tak tubruk aku dudu buta sembarangan. Ilangi inten wis pira karo apa ngendi mamu sapa jenengmu? Ditangane mawon kira. Lah sing kae kok awane iki mengarep mangan. Anggeran iki pangan lho pangane kira. Kaya kae nang ngerti watake buta kae kok ngono kae kok ngerti kira dipangan wis kira-kira santet wajahe ngetas. Kuwi sing ora genah kok. Ora ana kok iwak wong wajahe ngetas. Mbok karo diwangsuli ora. Wah, aku ki wegahe. Watange ngandani karo kae sing mburi ngleduk ra ya. Tinggal ngaku jenengmu sapa kok omahmu ndi sapa jeneng aku takon. Gus, apa Petro ngati-ati lho enten buta. Ya wis karben Petro. Maprayogiripun kuwatur ngendikani mangke ndak saya ngladal lang buta niku lambene rusak niku. Mengkuto Gandarwo kowe takon ngampyak kula wong njolong getak kaya manuk. Takon kowe buta ngendi kamu sapa kang dadi pratekamu? Junjung jongkok. Junjung buta. Junjung tenggok. Junjung tenggok kepiye? Ditakon itu aku ki ditakon mongko teksu karo pitakonmu. Jamak lumrahe takon ana dalan takon genti tinakon. Kurang pangertimu ki buta saka negara parang kencana. Aku Dekya Kala Kumricik. Jenengmu Dekya Kala Kumricik. Ya, sing mburi sapa? Weragal boyo takon karo aku. Kowe ngaku jenengmu sapa? Kurang pangertimu aku Satya Tanjungan Wijaya. Angka Wijaya. Joko Pengalasan Pengaribowo. Iya Gangga Murcita. Nini Laramata. Kaki Sidarana. Pak Ipar ora urus. Angkene maca ditirokake. Jenengmu sapa kowe? Aku Pak iya, nek aku mono Nala Wigareng. Naga Wilareng. Rengna Wilaga. Rengna jeneng siji diwolak-walik. Arang men aja gosong. Diwolak-walik karang sing arep keke mburi merga sing arep reget. Sing dhuwur kae ngaku Petruk kantong bolong Doblo Jaya pentung pinanggul runggung jiwa. Sing mburi dhewe ngisar pandhuwur. Dhuwur geger ngisar bakal werna-werna wae. Jenengmu? Oh, takon aku. Iya, tak ndono aku. Men rondo cetha. Wis permanakno.
Jenengmu sapa? Takon aku. Iya. Jeneng cilik apa jeneng gedhe? Sing cilik sapa? Sing gedhe sapa? Sing cilik sing gedhe sing nehi bapak apa sing simbok? Sing nehi bapakmu sapa? Sing saka simbok sapa? Sing jeneng saka bapakku dhewe apa saka maratuwa? Sing saka bapakmu sapa? Sing saka maratuamu sapa? Sing saka maratuwa 6 apa? 2 iki ngopo yo iki ora. Ditakoni kok ora ngaku-ngaku. Ora ngaku kok nek ngaku semelangku nek di penggawe. Menggawe wujudmu ki arep apa? Jenengmu sapa blakane? Sing cilik? Iya. Bagong. Sing gedhe? Bagong. Oh, gedhe cilik suarane. Reko-reko aku seneng ndelok untune kae jan. Kan nggo nyentelke sarung tonjo kae. Api manyu onong barang. Lakumu rajang barisaning para Gandharwa. Kena tak iman kowe bali aja bacut. Urung ora urung bakal dadi pilipku sak kanca. Kena ya bacut ora kena ya bacut. Apa ora wedi mungsuh karo buta sirahe pating jengelek untune pating srengangan. Tak sambar tak sandung yen panten rambuting ubet ana sikilku tak tugel bumi. Yen tak tubruk luput tak saut lakon pedhot tangamu ketimbang tangan pura.
dilirku medhape ngakoso. Abimanyu yen pancen kowe ngejak kerengan karo aku genti milang tatu ning aku njaluk supaya ingon-ingonmu do kurung ana ana kawanmu ana sing rusuh tandange ana kawan tak kon yen ora dadi karepe senajan to ora tak kon yen malah padha gelem temandang kosok baline kowe bisa mateni pono kawanku pateno sing wandane kaya truwelu mau senengane mbijigi tak tekek arep mati sing dhuwur mrinani ngantem ngidak mengkal jing elek banget ki sing wandane kaya ember ngejak kerengan tiru buta nubruk kono kayang tak tubruk ngenyak-nyak sirah bareng aku kayang meneh didoni maman delingo bengle kayang meneh aja kena sawan ana buta kok marahi sawan apa sing ketonong tanganku Abimanyu ngetokake temen yen wong kang wedi mati durung nganti kowe tatu nyandak kegaman arep nyuduk ora tak tamengi gigir tak tamengi bodo inggol kerisku kakon merobol dari kamu manungsanira liringe kotika makungas oisang leng-leng bronto tekaning doto atos godhong lumbu karo kulitmu
Petruk lho. Kaibutane wis mati buangan bangkene. Wah, Ndoro Abimanyu kang nggawe temandang. Mula wong malah kerise ngancep ning jajane. Wah. Prandek puno kerise mah dingono iki. Ngono iki. Dingono iki duncape ngono yo. Nah aku sing tiru-tiru kok malah lara. Ya perkara imbang bangkene mengko-mengko bojoe krak le neteli sipuk. Tetelane. Kena ngemuli anak. Perkara bangkene ben dolor-lor dadak. Bola bali sing jenenge Petruk ki ngragas. Tak inceng tekan temah wis donceki mongko diteteli sak kulite ayam. Truk kowe iki nglempiti apa? Gombal buta. Nyebuta karo sing gawe urip truk kowe kuwi menungsa. Mangka menungsa umum anek kuwi buta. Buta kuwi mawa memala. Anakmu cilik-cilik. Wangger ngopeni sanggangane bangke buta sing dadi korban anak. Kena sawan. Yakin. Duh, Bagong ki wong pinter. Ya tak balekke ya nek kena sawan tenan kok ya tak rewangi jungkir jempal iki goleke sandang pangan anak. Nek anak kena sawan kok eman-eman. Wis ra milik bandamu lho aku. Narak lutung. Ming karek madai. Rasah kangelan neteli. Aja ngganggu gak ora ono. Gong, gombal kremong ndi? Ha iki tak buntel plastik. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Sesuk angger dingoni terus wis gedhe. Buta ki mawa sawan. Angger kowe nganti nggo bali gombal, anakmu pangan sawan. Ki engko tekan pasar tuh tak perombengke. Oh. Kalah set. Kan yang totok galone kalono kalaya takut maring kociungnya mawini swing. Antaku tumuka ing pati. Satria bagus jenengmu sapa? Kowe takon karo aku Abimanyu. Kowe ngaku sapa? Aku Diktya Samparmega. Elakno marang patine sedulurku. Perlu aja maju mboko siji bareng umur. Kelakon tak gelundungi kepeng dalam.
kae buangan bangkene Petro pun mati napa kok ndak tok klenyemi Truk iki ngapa reng aku wis nggo gunting atak klenyemi lha wong ngene sandangan ya dadak oyak-oyakan sekarang nek kalah dhisik ya ora uman temenanan monggo iki anyir-anyir wah jarike ting prelok nek didol rak duit tok katalan ngopo rek ije urip Petro apa iya kaya muni ngono ning kok lambene ora obah. Oh, lah wong nyawane ana sing gemblok nang kono. Buto-buto, Anu apa? kowe iki mati apa urip? Setengah mati. Ayo, aja maju mboko siji areng ngomor. Hai. Wong ora gelem semingkir, wong urip ora gelem kalah, mah tak blegi. Tunggak. Nek pantang ngeblegono. Ora tak tamingi kikir, tak tamingi dodo. Lakon rampung laut Tibano lekane ngatiku. Yo. Kebayak kowe. Kaya sing jantem mburi ngono. ngarang sing muni mburi kaya iki senengane tok bebeda Kang Gareng. Nek Kang Gareng le mlayu lunjang-lunjang. Didhawuhi Ndara Abimanyu kuwi kon buang. Yo, buang kali kok. Yo. Kesuwen ya ayo. Kok ora lunga-lunga ta iki? Kowe iki lek nggowo piye? Lha tak angkat nganti kemringet. Sing ora kalap iki kowe kuwi. Yo. Gak buta siji kok nganti wong loro gagal. Iki piye kok alat temen iki lho. Kowe iki jan sing ora dong iki kowe kok. Gak buta semene kok ya. Wah, jan kowe kuwi sing ketoke wong kono jebul sekeng. Yo. Oh. Mahene ngene-ngan ling buang ki ndono. Oh, tuwang aku ndon. Saki positife ndono. Yo. Kolo pes kontol Paris. Apa buka butane kok saya abot ya, Gong. Barang buta teles kaya. Yo. Ora rampung. Yo. Kolo pes kontol Paris. Angkat iki Gong. Sirah iki ngene iki. Sing ora palap kowe. Yo. Kolo pes kontol. Malah bonceng kowe. Karang pinu Pinu kowe kene. Wong tuwa dolanan. Ya, ora ngono kencenangan sing arep bonceng. Yo. Olo bis nganu wae, Truk. Ling nggawa arep-arepang wae. Ember iki. Siung supakan marang ringe ikat kondrolir landeping Trisula marang ringe ikat kondrolir landeping
Trisula Abimanyu pancen digdaya kancaku angger maju dadi pondot maju dadi pondot bisa kelakon nak reduk-reduk wae wah, buta ki angger maju mati, angger maju mati. atur gede-gede to butanya Aning do gabesang. Tur kerise Ndara Abimanyu ming cilik ya, Truk. Nek angger buta maju nyunyuk mati. Angger buta nyunyuk mati. tondo nek keris sampuh buang yo Cuk. Ning arep-arepam. semlang nek dibonjangi kok ndak nganti didukari dorong tumpuk kene we Wela kancaku boros. Angger maju lap, angger maju lap. Etoke wonge cilik kok digdaya temen. Ren, Apa? lho maratuamu dene iki lho. Ngendi to? Aku iki Wah, ana aku di maratuwa kok ngono. Lho iki sing dadi maratuamu ki ikine dadi bapakne ikimu. Wis lak setel ning kaca iki le mlentung gedhe. nak tempilen komeng kowe. Wong kok dokong terus irung. Jenengmu sapa? Aku Dikya Lompong Kali. Lompong apa Kimpul? Lompong. Oh. Wah, biru. Tonjoy. Tung. Ah, irung kok ditinting. Tung. Apik kaya sumuang. Tung. Tak. Tak. Tung. Nah. Bisa muni ya, Rek? Dun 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 dun. Tung. Tang dun tang. Tung. Tik. Wah. Kok ndekku barang. Wis kono narep maju-maju. Ning angger ketiban kerise Ndara Abimanyu mati wirangi jagat. Nek bukaku mundura anakmu isih cilik-cilik. Ora kowe mati, rawuh ninggal anak bojo. Ampuh tenan Po Abimanyu. Ampuh. Nek tak cokot piye? Lah nyokot piye lambemu ketutupan irung e. Nek dicuwak dhisik ngono. Ora nyokot kok dadak nyuwak lambe demen repot. Lah maju mrene ora kali. Kandaku angger maju do mati, angger maju do mati. Ora ana sing munjo atur Gustiku senajan Digdaya Abimanyu tak aturake Gustiku aja takon dosa. Tak paribasake dandang aku muni kuntul mundandang. Itono angger ketemu karo Gustiku.